badhe macaaken geguritan ingkang judule Wong Jawa dening Suripan Sadi Gutama. Perkenalkan, nami kula Nesya Putra Aurelia saking kelas 11 setunggal absen 3 doso kalih. Kula Aulia Izana Madani saking kelas 11 tunggal nomor absen 6. Kula Vivi Wijayani absen 38. Wong Jawa aja jawal. Jawa-jawal jawane kadal. Apa sliramu Jawa? Mitraku. Geneo kok ngiris atiku. Rangga Warsita lan Aristoteles. Yasadipura lan sak rates. Padha dene pujangga lingkung. Padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat. Mung ana siji kiblat kang ajine ora mekakat. Kang gawe ati ngrantes awit mung Aristoteles lan sak rates. Sinebut sinobya ukara rinoncen kembang maneka. O Rangga Warsita, oyasa dipura. Awit apa basa Jawa kang ora bisa diwaca? Awit apa mung basa Latin kang bisa anuntun batin? Wong Jawa aja Jawa. Jawa-Jawa jawane kadal. Apa sliramu Jawa, mitraku? Geneya kok ngiris atiku. Kecubung ungu ing taman kutha. Iki kahanan kang nembe teka. Apa sliramu bakal wuda? Melu-melu ngumbar dodo. Wiwowite les Bandunge. Tabik-tabik Sunan Kali. Kita ngadeg ing grumbul srengenge. Kita wani nduduh ati.